datan miris ngrunce atine asmara lawan wong ayu tiara wilis atur sugeng dumateng kang samya dateng amriksani badan kula pucuk cemeng meleng-meleng sampun ngantos samya jingkleng mangke mudah mesengeren atur kula dumateng kasamya mriksa ageng alit kakung putri sapa muda sedaya yen wonten lepat kawula nyuwun guming pangarsama kula niki lare saking maesa jenar dereng saged totolan mudhun negara sanyata saged temung lunga sombong ngupados pangupa jiwa ilanipun sedaya kasamya mriksa sampun ngantos sami ngala mring kawula najan kula rupa ala nanging tasih kanca nira najan ala rupa kula medheti nanging tasih golongane santi sayakti sawang sami anglampahi kesenian warna-warni sampun cekap kang dados atur kawula mugi samya sakejakno lenggah kira sedaya sinambi mreksa kawula kang rupane boten tata
Gusti milani tresnaku bakal kinobati.
iku daunnya pangeran. Aku mau mungguin Gusti Allah Islam iku dan lakoni tenan. Milo prosedur ing magelang kepono ing kewajiban. Ayat kang kasebut ana ing dalam Quran terang dawuhe pangeran. Milo sedulur kang samya mreksa mugi enggal den tindakno. Agama Islam kang luwe utama iku dadi kewajibannya. Sedulur kang samya mreksa mugi enggal den tindakno. Agama Islam kang luwih utama iku dadi kewajibannya. Umpama bayi ana pinggir jurang, rino lan wengi atiku tansah sumelang. Payung sing ilang kapurana wangawang. Wanci udan teras gambarmu terus tak sawang. Mendung